Arek ganteng ngabibi tak kayak buah pir langsung di kenuvel walau no sandale papa yang ngunduk kono papa piri iku mame senengane uniku. Terus nek dikei apel atau wepir langsung deh seneng lucu ya Habibie ku nanti mampir enak ngelesuk dok sandale papa bisa nemu ara. Dia kayak gitu lucu ya rodok kuru awak eh terus gak gendut mama yang ngelah kayak lucu tapi ya gak gitu wajah ya aku rek. Walan deles sepanwe buah per ilang deper SW under tebangan hae suken ilang ale aduh iku sekele mama ndi pere mang ndi wong agus ndi nduk sek mama help ya. Iki lho le. Gewonden bi. Iku lho bi, Habibi. Kekes de peres dal. Wes nyaluk metu areke. Habibi. Lucu ya. Katen jaluk dolen nang jopo.